Jenenge lah apa enak ya. Tepung rambut ae nang ijen. Halo, Mbut. Lan awakmu. Oh. Mari aku yo mari bawa iki mau. Kok nek mari bawa rene mbut kan wangi yang mbut. Ke pos biasane mburi. Ya wes antene lho yo, aja suwe. Oke. Apa ini rambut ini marek? Anjir wetenge mor-morsan apa ae. Tak tinggal nangan aretak iya. Wis gak ngurus wis bajik ngenteni arek. Terus nang kene ae wis gak ngurus wis. Tak delok-delok iku liwat tembong iku kok cek adoh. Wah, liwat kene wis lamburi ae. Cepet. Waduh. Aku lagi mata rasa-rasa nomang kok sesuai rada merinding ngene. Waduh, opo iki rek? Wis tak banter ae wis. Alhamdulillah lecare rek. Duh, weteng mamor mau sopan apa lapo iki mau. Waduh, nasib kau warengi kau lihat kene rek. Yo opo iki waduh. Aduh mesing ya gue. Waduh. Panas. Singitan kene ae. Astagfirullahaladzim. Sepurane aku mek dolinan tok aku wingi iku, ya. Ojo digokno barak aku. Wis lah, sip sepurane wis ben yo tukono apa sih? Tak traktir wis, yo tuku bakso ta apa mie ayam barang wis. Ya sepurane aku. Wis ta sip engko tak traktir wis, mine boner ae. Papat sampe es teh enak. Ya. Ngomong ket mang gak mari-mari. Aku mang iki mang wis warak mari-mari ge. Wong digawe mang, mari ngepam iki mang, langsung muter, langsung keliling kontrol. Walah, ngono ta sip. Lu gue kono sik ngono, sip. Ngomong sing enak. Ya lu sing enak rek yo opo, katingat kayak pegel awak dhewe iki. Lah, bawamu mlayu, mungkin tolek wong kepine melekan kan melok ora pisan kok tambah mlayu buyar kabeh ku yo opo sih. Walah, yo gak ero sip aku nek ngono. Damai nek ngono iki ya. Ya wis damai lah, wong gak lapo-lapo. Sing penting kan gak main duit, gak main judi sih. Aku tuh sobat dip. Lah memang tekon ndi sip? Kok gawe paken hansip e? Aku mang iku ya mari ngepam ki wong duwe gawe kemang. Nah saiki ku tiap-tiap ono wong duwe gawe, duwe hajatan, bah mantu, bah nyunat, bah opo ae iku wis harus diwajibkan minimal 2 linmas sing ngepam atau sing jogo ndek kelurahan kene iki. Oh, wajib adine kudu ana linmas kabeh. oh, tadi ngono ta saiki sip. Ya iya sih. Lah awakmu ndelok semen kene mang lapo? Yo, wedhe sampean mau sip. Ngono wedi aku dhewe yang merinding. Iya apa sih saiki? Wis nang pos ae ta saiki. Ya wis ae. Pos e. Ayo nang. Wis, ayo ayo.
Andi, wong garan dikon merene arek. Awake gorong teko kene. Wes raimu katik ngoroy aku. Tak cakar ngene kok nggo raimu. Atik ngoro-ngoroi wong garan. Dobol tak. Ngene telepon-telepon wong garan dikon nang cepetan nang pos. Kene gorong waduk panganane. Bowo kober waduk dadi gopo kabeh mbelani congore ngrek dong-dongane diparani nang pos kok gak ono rupane blas iki. Awas kon katik teko cakar raimu cek baset kabeh. Ini kok be rupane namae Kajidulmanan. Wis ono acara orkesan bareng ngene teko krunuk. Lho lha opo ngejak ansip bareng mrene. Rambut. Dancur raimu teko ndae kene ngenteni wis oleh BE sak jam. Aku mari telepon awakmu malu, Mbut. Iya. Weteng iki mau sopan apa ae. Seneng rek. Tinggal. Terus Ya aku malah tinggal lesing ya opong sopan apa ae. nang gopono kene bowo gorong mangan onde-onde kon gopo telepon oleh gak mbadok kene. Ora opo bowo sampe gak mangan yo. Bowo mana saya ambek aku yo. Raimu sambatan gak ono kancane kene yo gopo sih. Bowo maneh wong dhuwit kari 30.000 mang ngepas-ngepasno saiki gak nyekel dhuwit opo ini gawe bowo. Ya tak utangi. Utang. Gelem ah. Gak wis. Ora apa izin tak karo Kajidulmanan mangmu balik. Lha mangkane diarani tole badokan awak mbadok nek gak ono duwe gawe dipikir ngono. Oh, raimu. Ngono orkes dhewe wis gopo buyar. Hai. Tawahur kabeh wis. Aku paling gopo kabeh ku mang. Lho. Mari mangan opo iku sih? Comet kabeh sego dadi sapi belas ngono. Gak disune tadi. Kono mang, kok sampak blepotan kabeh. Lho, iya ta, Mbut. Saya tak sampean. Loh, ambo tanganku iki. Loh, Krik. Kok masalah menambah aku mang marine sing dah. Ambune kok ngene iki. Oh, kasih. Oh, niku. Iya sih. Oh, Aku kan cewek ya. ngapel iku. Sepurane sih. Oh, wis mari ta ngomong wis mari ta. Gak nggak stabil ngono iku. Wis seneng mulai iki. Oke. Beda apa yang ini wadah nak ngono yang wadah. Sepurane.